putra Kanjeng Surawi. Dadi kusumaning bangsa seni prajuritan saking dusun jeblosan luhung ngalak tutur irama
raga angrembaka dadi tuladha. Toyo seni pacitan saking dusun jebrola. Ai ei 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 ei. Iya. Anda pasar Ciporoko mamayana luhuring budaya seni jarang kepan saking dusun jeblosan luhung laku tur irama agelare seni baksan kutha angrembaka dadi tuladha. Kapi arsa suara nipun lelah
mong saparan paran pengen ku kelarat bisa kelakon rino wengi mong ngadati bayangan piye awake momot sirae ora iso turu gemeter awake. Thank you.
kanca ayo kanca sing prayetna sing prasaja kanca ayo kanca padha suka-suka kanca ayo kanca sing prayetna sing prasaja kanca ayo kanca jalali budaya Jawa nomor sekawan dan menika tari warok. Hai. Hai. Hai ya. Hai. Ya menika bebek kan nomor 3 nggih menika tari prajuritan ingkang dipun ayahi para cewek-cewek. Jeblosan.